Ya arep riyo ki untunge lah kok kentung aku ki laris manis. Bendinane ki ora mati 10 lho kentungan ki. Wah. Dase buka warung nek poso ya mesti tutup. Ya untunge bapake iki kok iso cerdas ngono lho. Nating son golek rezeki. Tong kentang ngan Piye to bacane? iki lho jenggengene enek wong liwat bareng ngawut telek montoran. Ki sing ngawut iki ya, Kom. Ya terus sampean ki nek mau liwat langsung minggo kan nek ndak dadak sluwadang ning ngono. Aku mung sirku arep menggo ngono tapi kaget dina awakmu terus nyudul kaya setan ngono. Ya tuh kirim ki rate enek lho Mbah tak nulne kon dhuwurmu. Montor kok lak rem ndene ora usah digawe bul. Enek lho Mbah ki ngarep. Ngapa ora aku nggih ngarep? Lha engko aku rek jengking ngono. Aimu ngono. Raek-raek nih. Ora gini-gini tak bedae. Weh. Ini bisnis baru ya Mbak awakmu iki. Aku jer kentungan iki sementara iki bulan puasa aku terus sider-sider terus laku nemen. Ya awakmu ya termasuk canggih, Mbah. Lah. Wong kene kan biyen jiwane iki wis tukang golek duit apa kok cah nom-nom saiki kaya kowe kuwi. Ki unine ya tik-tik tur ngono ya, Mbah. Lumrahe kentongan ki unine piye? Ngono lho. Tuh, ndak ngono. Oh, kaya montor king ngene lho, Mbah. Dan delok, Mbah. Piye lho, Mbah? Aku amoh kok tabu terus. Unine malah ora kaya sing dikarepne nadane. Nah, ngono lho. Jajal kowe nabu. Lho, ndak padha to. Piye to, Mbah? Kene yo kok idrene no, Mbah. Lah piye lah ora diderne. Iki lek umpama ya suarane lirih berarti regane murah. Lek larang berarti suarane iki kudune banter. Mangkane dhisik tak jajale. Iya. Jelek iki larang, Bang, banter kok suarane. Ya iya. Tak iki ndas kan nek tak nggen barang-barang, Mbah. Alah wong ndas mek ngono ae. Ndas elek. Yo ngene oke. Jane ini aku ya sir tuku lho, Mbah. Awakmu tak omongi, Bol. Lek sementara iki poso iki sampe ndasa tuku kentho aku, gedon lah awakmu ae tenang. Iya sirku yo rondo karo kanca-kanca ngono lho, Mbah, nggo gawe wong-wong iki kan golek ngamal kan ndak mek ngibadah tok jereke, Mbah. Goblok. Lha piye? Amal karo ibadah padha ae. Ora maksudnya kan Wis paham sih kok karepe tapi kowe iki goblok ora semeni. iya. Ya. Oh, sepedaku amoh genah motor wis tak dol iki kene arep kok amohne pisan. Lah sampe yo tak-tok masamu iki kentongamu piye? Ibadah ki ra mek salat, ibadah ki ra mek ngaji. Ndong nggo gawe wong turu ku jenenge ya ibadah ngono lho. Lah karepku yo ngono ku lho, Mbah. Ning awakmu kok apa iso wong awakmu ki wong mursal kok. Lah ndak tuku rasa jemek-jemek tak tutuk tok ngono lho ki engko. Aku ya sir tuku lho, Mbah, tapi Alah wis genah lek awakmu ki ra ndek dhuwit. Arep piye ya, tah nono man ndak ndek dhuwit. Ya untung ae aku ki ora ndek mantu kowe. tok neh. Cek to ngene, tenang, Mbah. Aku lho duwe juragan unyil saiki. Unyil dadi juragan? Iya. Tenang duwite. Wah, miliatan kae. Oh, tak ndak patek ngandel. Lek diomong iki lho tak solek burungan akeh, Mbah.
Tong kentongan. Nah, yo ngono. Tong kentongan. Iya to, Mbah, sir iki nang ndi to sirmu? Montormu ning tebul. Karo niki mundur ngono kenek lho. Wis tenang tak golekne dhuwit. Tong kentongan. Tak goleki nyilaku aja kabeh ya, Mbah. Engko lek payu tak dol, disi-disian iki. Ya aku ngengeono lho raketang sitok ngono. Wong rondo kok sitok iki sak grup apa sak milik iki jenenge sak setelan ngene iki cara anu ngono sak PT. Iki. Karena rada rono kena lho, Tot. Wah, tuwek. Dan kentongan. Tong kentongan. Bar, Iya, jane hubungannya dhewe kelanjutannya piye to? Kok kandang-ndang iki? sampean ki tekoke ngono ki ping piro? Masa kok setiap hari kok dikrungu lho kuwi kata-kataku. Lah wong nang omahe kok kepastian. Lek kepastian ki genah pasti, tapi kan yo sembarang ki butuh proses ngono lho, Bu. Nyatane cempluk yo malah saya ndodron lho nesu karo sampean. Wis sabar dhisik. Kok suwe men to prosesnya iki? Saiki ngene. Ben gelis prosesnya umpama sampean tak gomlayu terus tak kawin siri gelem ta? Yo ora gelem ah. Lah iya makane lek ora gelem yo sabar. Ngono lho. Sembarang Iya, ke. sabar. Nyatane yo sik sawor maksud aku ditukari sampean ditukari. Tapi ya termasuk sampean ki yo piye ya? Ya termasuk tabel. Yo mergo awakmu kuwi. Oh, kali cempluk kaya ngono ya santai. Ya. Tapi aku yo gumun ya. Masalah iki ngene. Biyen kae zamane cinta pertamaku Rene. Indul. Saiki mbuwang. Kuwi iki cempluk ngelos, sing ndak oleh lulu. Aku karo sapa-sapa ndak oleh karo lulu. Lah saiki lulu mulih aku dilosne gentian sing mbok wae sing ndak oleh. Ada sebenci men karo sampean. Ya yo mbo yo an. Apa yo cempluke depek endi ngono lho, Bar? Piye to jane wong? Bojo pertama ki yo ora oleh disia-siakne Mas yo. Yo oleh. Sopo sing ora oleh? Tak omongi, aku kisane rabi siji karo loro ki aku wis berusaha adil, Mas yo mbok wae iki pangkat tak openi, ngono lho. Lek ora iso berlaku adil ora usah bojo loro, telu, papat, bojo sitok ae. Tapi lek iso adil kaya saya. Ngono kuwi ora apa-apa ngono lho. Yo Gus. Iku cukup. Ya apa? Ya. Wis sampean sabar ya, Jaluk. Iya ya. Nan ye. Iya sembarang. Tapi awakmu ya coba bosan-bosan lho Bar majuannya. Bar. Masa lek gendruwo to Bar? Lah ya. Gitu iki. Ki ora ana uang lho Bar. Loh. Ngono, aku ndak penak aku Bar nek kene Bar. Nyapa lho? Yo ngale ning ndi ngono lho.
Alah. Oh, males aku nggak mau takutnya kena wedi aku. Tapi mampir rumah ya. Memang aku mati ketemu ya cemplung wongnya nesu kok. Wis tau ndak apa-apa. Terus tandang, ayo. Salah wedi aku Tapi nek ngene lho kudune Pak Pomone kene iki ana barang ndak kena diwales lho ben kapok. Wales piye to, Bar? Ngene. Kan ana gendine piye? Alah makane ku ben kapok ganggu awake yo. Ayo. Dadak tulis barang karo. Jenenge bales kok sak mono gedine rumasane. Iki lho, untunge udah krodo kuat. Nek kelaran lah tinggal ngalih piye ya. Aduh. Banyil. Pacaanmu ada iso kaya ngono lho. Ki dhuwit jaremu utang 20.000. Kowe iki ya aja ngisi-ngisi ngono to yu. Ngene iki jenenge ora nyilih. Ngene jenenge tempo lho yu. Aja mek gawe acara, gawe ulah. Kowe diidingi polamu wis ndak karu-karuan nek sampe kowe polah neh dicrok badala lho. Ngene lho yu. Unyil sekarang ini bukan unyil yang dulu. Lah maksudnya? Mergo ngene lho yu. Unyil sing saiki iki wis dadi miliarder. Dadi ndak level dhuwit ngene iki yu. Besok gawean unyil iki cek. Ndelokno duitku. Tapi lek saiki arep lho yu. Lah kok iso arep le jarakmu gawananmu cek. Wis sik besok yu. Ya lek saiki. Tak saiki lho yu. Yo, nek aja nemen-nemen ya le, kowe iki sik enom. Lek nyatu uteke sajake piye-piye diperiksane apa piye? Piye to yu sampean iki? Aku utekku ki sik normal yu. Piye to? Lah ya normal ngono jere. Iya yu, cek. Masakku wis biar apa yu. Wis kek nang wasel. Ya sih ya, matur suwun. Iya. Mas CEO mau berangkat dulu cari anak buah. CEO batu nisan lah ya. Nenek. Malah dijak ini jane nyapa ta? HP ku carry bro. Oh, ayo, HP ini berdolo keri. Tolong jipokna ya aku selak kesusu iki. Timbang berdolo medun lho. Beh. Piye lak ngomong balenono jale? Wis yung kok tak tukokne timun karo semangka plus melon. Kowe menengo lurah. Kowe nyapa kerjang-kerjing guyang guyu kaya wong ra ndek dosa. Kadek iso nyapa. Sing bojomu dhewe lulu karo aku ki lho ora tau kok gandengi ngaler ngidul. Lah kowe iki kok malah gandengi wong sing uduk muhrimmu. Lek catur ora gelem ngono tak gandengi. Liyane aku lek karo kowe. Karone nyapate mek kelat. Wis gawe seragam barang ngerti ndak izin. Lah yo karo dene aku yo gumun karo yo pas terus lho. Pas terus nyatu yo kok gawe pas. Ora pas lek musuhku kok pas ne lho. Nah, bener yo kuwi. Menengo kowe. Ora usah cengenges-cengenges. Guyang guyu ora ndek dosa. Cipuke dhewe lek ngono aja nesu. Ndak kelar lho wong rek tok garap ngono. Pikirane pra yo malih kacau balau ngene iki. Case anak lho case tapi HP ku carry. Nyatu casis kok gawe ngalor ngidul kok. Heh. Cas HP tenanan iki lho.
Ora usah nggo wayahe sing mleleng karo gontok ki prejo aku. Karone kok kelingan omah barang lho, HP barang kok ya kelingan ditinggal ngalor ngidul wae pre bahagia. Lho, ngono ku lho nandakne lek HP tak glidak-glidakne aku wong jujur ora tau wenen karo sapa-sapa. Oh, alah anan karo nyatu sing dijak anan wis digandang ya mesti ae ora mungkin kangge HP-ne. Gek mulia bulurah yang terhormat. Kowe iki ora usah gondang-gandangi bojoku. Ora usah kelet karo bojoku. Mergo bojoku kuwi bojone wis loro. Loro kuwi cempluk karo lulu. Lah sampe nek umpama dadi telu lek karek sisa kowe ndak gila ta? Lah aku gila lho gambarno. Mbok lah aku ngene nggono golek Joko apa golek Duda sing pangkat sing berbobot ngono lah ora karo bojone wong. Halo timbangan bobotane. Ayo poso. Wis dijukuk HP-ne. Oke. Kono kek ngludur. Lah ya ayo tak cenglu kene. Kadang iso malah cenglu ki lho. Bulurah ki ben mulih dhewe. Dene lek dalan kan wis eruh dalane. Umpama lek kurang jelas tak sili kacamata ya, Bu. Tapi ngarep kok tukang semangka to karo Timon. Aku lek sing nukokne bulurah sepurane kula mboten doyan. Ya wis yo beneran yo, Bat. Nah, kalau bener. Heeh, wis ta penerno wong liya timbangane menerne keluargane dhewe. Mergo arep piye-piye. Nyatu lek keluargane dhewe ki ndak kangge lek ana apa-apa uduk keluargane sing tanggung jawab ki lho lurah ki lho. Jeneng suwe aku luwih engko mokel. Lek mokel ya mokel wong asine kowe iki asine mokel wis kena mergo wis gawe dosa ket mang kok. Ngono ku lek anggap pamu. Asin aku ki lemes lho kok senane terus. Ngono ku nonton Mas, kowe iki kok cetamen bojomu kok ndak ritek lah aku. Iya. Jangan tak terima lagi kok. Ora usah ngono adus-adus kono persiapan arep nyapa ngono acara keluarga apa piye ngono. Oh, apa enak acara kene ora ono? Nyatu kok gaya acara dhewe karo lurah kok. Laku ki wis apal lho. Terus. Saya tak terima mulai iki ngono lho, Bro. Aja anu biasa lho. Saya tak terima mulai aku dadi wong lanang kan ben tanggung jawab apa. Lek nggawa berarti ngeterima mulai ngono lho. Seneng bapake lho. Ya bener lho yo kuwi. Ora dijak omong, ora usah melu omong. Ora usah nyaut-nyaut omongane keluargaku dhewe. Lah kuwi keluargaku nyapa kok nyaut-nyaut omong. Arepe Nan ya. ya sembarang. Padha ae. Yo ora padha lho lanang karo wedok yo dipadani to lah. Padha ae bajule. Padha arepe, padha doyane, padha ngragase. Lah sampean yo wis ngerti lho. Yo. Sak buka kok anu. Tak terima lek engko tak buka ning omahku nek lho anu kok. Wis mulai Assalamualaikum. Aduh mek acar wae lho. Saya tolong. Ya iya lah yo ngono. Kang ajar kok mentala suwi-suwi tak ubat tenan lho lek ndak kelar aku. Lek numpak motor ra tinggen iki mbok omong. Sing ra tinggen ki ya sapa lho, Nyil? Ya awakmu kuwi. Karo mlaku ra buayake kenek lho kowe iki. Terus mlaku biayake piye lho? Yo, ya apamu lho sing lara bol, motore rusak ngene iki. Motormu lho eman-eman. Kok eman-eman iki bensin iki lho ya eman-eman tak putah lho. Lah, kendang adek kok rasa kemalan. Karone mlaku ra blanger kenek lho. Pancen kowe lho numpak motor ki ra tinggen. Ngene lho sing nyetir aku lho ra nyamar ngene iki. Iya Bang tokne Jo, leh kakean ngomong ya iki. Weh, kene wong ses lho bol. Iki le Bang narik ngono lho kok ses-ses ae. Capek. Wis to dhisik Bang narik. Ki engko tak omongi penting iki. Masuk lho ndak masuk. Lek parani munduri masuk ora renek bedane lho. Repot ya rumahku. Ini lek motoran ki ora usah
banter napa ndak iso to Jan. Karena yang bertigaan ngono ki wong ki rada minggir gini ya lho. Minggir le wong liwat ki ya ora roh kowe kok kono ki aku. Ngene iki. Yo rada susu marai golek kowe yo an. Enek apa neh? Iki kan wayah awake iki rondo taktur-takturmu mending ngono to. Iya rondo. Lah terus alate rondo tertur lho. Le mangkane kuwi iki golek kowe Mbah Sentot ki dodolan kentongan. Ki arep nuku aku ora duwe dhuwit ngono lho Nyil. Wah, lek masalah duit ki gampang, Bol. Wis to ngene lek Mbah Sentot ki aku sing ngatasi. Ku apa duwe dhuwit. Lek Mbah Sentot ki cukup tak kei cek ku lho wis. Cek Beres. apa kuwi? Bah, kowe iki ndak modern lho, Bol. Ya modern ngono ku lek cek ndak ero ku cek ki wong ngetes som ngono kae lho. Son. Ya ku lho maksude. Lah iya, cek ki sing ditulis urek-urek disodor nih ning bank utawa ning di oleh duit ngono. Sik ki sing nulis sapa kuwi? Lah. Masih iki lho pemborong iki lho. Nulis wis ora kontal mosok iso gawe cek. Tenan ya iki. Bah, kate ndak percaya karo aku to, boleh ra percaya wis aku ora anu. Percaya jelekno, golek Mbah Sentot. Komunan. Hati-hati gunting pemborong. Ini Mbah Sentot ya? Wah, mending iki. Mbah, kentongan. Wah, Nyapa? idol ya Mbah ki, Mbah. Tak dol wong tapi yo dagangan kok. Mandek sik ngene lho, mandek sik. Iki piye menine, Mbah? Munine yo lek ditabuh. Ngono kuwi. Dadi lek lirih ki yo rada murah, saya banter yo saya larang, saya banter saya larang ngono, Red. Mending iki. Iya lah jajal ditak ya, Mbah ya. Aja lara tuku. Tak tukune. Ndek duit apa ora? Piye to ya panggah los kene yo. Endi? Endi? Iki. Lah tapi kabel arung nyelis tuku porong, Mbah. Nah, iki meng kabel wis ngendek aku, arep tuku tapi utang. Oh ya Iman. Oh bener, Mbah. Jo oleh diutang. Emang nggo motor apa mlaku? Sapa? Kabel. Sing tekok. Aku tekok sampean. Wah, wong nggo motor iki. Lah iya, motor dijaluk, Mbah, wis tak sewani padahal. Nek sapa ka motor? Tek kabel tak sewa tapi. Ya bene lah dijaluk motor-motore dhewe ae. Aku wis mbayari, kadung tak sewa. Jajal, Mbah ya. Ndak lah ndak tuku ndak. Lah iya tak tukune, pengen tuku mrene jajal dhisik piye to wong kino? Tong kentongan. Ngono kuwi tak milak kentong aku ngono kuwi. Awakmu karo aku lah wis rame. Ngono lek rondo. Lah pahalane akeh perkara kentongane sentot. Lah iya aku tak aku tak tuku engko tinggi rondo. Duit ndang dilongne lek setuku. Lek pengen duite dilungne tak njajal dhisik. Iya. Padha ae nggon nang kene nguyu ketok moto. Ndak dicepot ngono, Mbah. Ndak. Nanti kentongan. Tanggung. Ki engko lek
wis ora ditaleni ngene iki, amanisan suarane wis asline, orisinile. Nyapa to kali mbawa Lah iki didol Rek. Iki wis setelan sak grup apa ngene iki. Dadi tukune kudu kabeh. Kabeh Pira hargane? lek biasane ngono kae tak dol 200. Iki sarane wis arep bodo. Dadi wis langsung tak korting ae 350. Kabeh iki. Iya, Lah kok murah men to, Mbah? domong. Lek dodolan ndak tau larang, Ren. Sampeyan murah dhewe. Murah nemen. Nek kono ndekne aku ngenyangi ndeloki 150 tok, Mas. Nah, iya aku lek biasa hari biasa ngono kae sing Ramadan awal sampai tengah kuwi 200. Sarane awet posone wis mentek. Tak wae kortingan malih 350 ngono. Murah Sampeyan, kok. heeh. Sampeyan biyen lek hitung-hitungan bisnis sekolah nek ndi, Mbah? Kolombia. Kok iso jenenge dikortingi segane mudhun. Sing bakul aku sing nesu kok kowe. Lah aku emosi lho wong ngorting kok malah regane larang lho. Lah emosi ndek iki dagang aku dhewe kok. Tong kentongan. Oh, sik to aja mlayu sik. Petung iki sing Wis to jonggang kowe tak ijer aku Ren. lah ya tak tukune. Weh, jak petung kok angel men to iki lho. Awakmu lek gak ganggu aku tak. Wis. Tenang, Mbah. Juragan kok goy lho pisan. Wis Mbah, ki ngene. Kabeh pira tak boronge, tapi aku milih sing apik dhewe kangge Mas Unyil. Lek sing elek-elek kangge anak buah. Tenan kuwi. Lah, tomo iya, Mbah. Nah ngene iki lho, omong ki ora mek kaya awakmu ae. Buktine. Lah iya, aku jek ngenyang ku sing mbayari Bos Unyil saiki dadi pemborong kok, Mbah. Pemborong geden aku, Mbah. Wah, nek sing kare iki pacakane ya wis tekle ki. Lho, mang ora percaya diomongi. Saiki ngelem-ngelem miliarder. Masa mu ndak percaya, Bos? Ora percaya lho, Nyil. Sampeyan piye to, Mbah? Delok pacakane wis piar to? Ya dodake dijajal iki suwen. Tapi kok tenan kok. Kowe to beres rasa Mbah, kuwatir. beres, pokoknya Sampeyan rasa kakek-kakek. kuwatir. Sampeyan sak kene pisan dituku kabeh, Bos. Sak sandangane Bas Ndot dituku Heeh. Nyil. Sampeyan mleh mlaku gawe lono dalem tok Anu, wis ngene iki. Tak sepeda pisan ya, Mbah. Total tak tukune. Yo aja to Nyil wong iki nek tak ngijer kentongan kocak. Ya kok malah kena nggih. Tumpak-tumpak ya, Bul. Kena iki trik-trikan. Nyo, Bos. bose sing paling apik ndi? Oh. Sing paling apik iki karo iki Nyil. Iki loro iki gandengan ngene iki. Ya, nyo, awakmu iki aku ndak demen. Iki to, Mbah. Angel men Mbah menalen rasa men lho. Ratek ngono lho suwen. Nyong tak buwe iki yang paling apik dhewe iki. Gagal. Sik jajal sik Mbak lek ndak penak balekne lho. Iya nyari boleh iki. Enak. Heeh. Carane gunane sapa ora? Iso Mbah ngomong ae. Saiki sampean ngirangi. Nganu ngono lho, Mbah. Ya. Jajal iki. Engko melok rondo pisane, Mbah. Ngapa aku wis kulino tadarusan terus kok. Lah, darusi sore bengi wayahe mbugah rondo daruse prei. Apa Jajal sik ditase. Wis tatasen kok lak sampe ndak penak aja celuk jenengku Sentot. Lah sapa? Albert. Ayo jajal sik. Kok gaul men Mbah jenenge? Ndang kok jajal. Ayo. Ya tuh nadane pas MG iki. Wis tak atur. Urung nek donya aku wis gawe kentungan ngene iki. Lah golek pring ngono endi? Nanti tak dudukne lho kowe. Wadak pring yo ora tuku kok sampean. Piye terus nek sapa ora tuku? Nah, ane Gusti Allah. Cocok. Pokoke setelane yo ngene iki kuwi ceklane loro sing apik kuwi larang dhewe nek bose iki. Bose. Nah iki ngono kuwi jal diawiti. Iki to kak. Masih kena guys. Para sedulur kakung putri anom lan tuwa ayo ndang padha sahur
lek awan padha poso. Ora sangguyu ndang. Rusak iki lho. Sing nek tingir nek ta. Ora dasar ting nek bablas medhur. Ya. Wes ndang diduwiti. Ya kene duit nih, Yang. Duit bos, bayar bos. Oh, bos ade iso kok ulang iki bos kok ulang. Aku lu sing nggo duit. Iya kita duiti ngono lho. Piro Mbah iki Mbah? Alah kurai piro ngono lho. Sik to kok iso tuturai. Aku ki apa enek. Lek biasane kaya pertengahan poso ngono kae regane 200 nyil. Nah, iki sarahne arep riyo poso karek kurang dilut iki. Tak kurting malih 350. Bangga kuwi. Bisa. Lancen programe pusat ngono lho, Ren. Dikurtingi medhuk kok malah Kate murah. murah men to. Murah Mbah. Wis langsung bayar. Wis ngene sak sepeda pisan Mbah. Eman apa jae sesuk tak ngidirna. Lah murah-murah ngene iki aku ki yo arep duit ditanggung. Wis ngene Mbah yo. Sarehno kemurahan aku ndak nggo duit cash. Wah. Aku saiki gawanku cek lho Mbah. Wah. Nggih Cek iki apa to, Nyil? Cek iki apa to? Cek iki Cek yo nggih halo-halo ki yo. Cek halo-halo. Piye ta kok malah son. Ora Mbah cek duit. Sik to Mbah. Wis ndang bayar langsung. Kira emang regane 350 tak rasa dinyang. tak undaki 1 juta. Oke. Teh, tenang ya. Iya Mbah 1 juta. Murepo kene bro nggih meja, Bro. Kene Bos 1 juta. Ora lho, Bos, nulis ngono nek suwi ram lho. Aja kemalan cocot. Masa nulis 1 juta nek suwi ram iso apa ora? Wis nek kakean mulai. Ya lek ngene iki jenenge beres. Mbah, iki kok ngene carane njiko, sampean ngerti brong. Urung ro aku selagae iki aku kentong aku dituku ngangge cek. Iki kok jika sampean ki lek ra ning bank ning gone Bardolo. Wah, Barjolo kena ya. Kena, heeh. Wis janji kok longne wis. Kena ya. Lah kuwi mbul, Bos. Ora ngerti lho. Iki apa iki? Ki piye lho maksude? Iki cek pemain juragan unyil. Jipuke lek ranyang bang, main Bardolo. Kenah ora? Genah lek njupuk itu. Lah iya. Tulisane ngene iki lho. Ya ngono kuwi lho, Mbak. Yo ngene iki lho, Jenenge Mbak. cek iki kaya tulisane dokter ngono ki lho, Mbah. Mbah, insinyur ki tulisane yo ngene iki. Tak doi, Mbah, iki parap. Kita Pak Asmo, Mbah. Lah iki jenenge duit. Tanda tangan. Kali iki kan 10 000 sak juta dadi. Endi? Wis to iki simpenan tipu ilang Simpenan wis to. Engko lek anu duduk lek cetok Bardolo ya. dirampok sampe ra oleh Njaluk duit. Iki ajine 1 juta, Mbah. Juta wi. Yo wis, jo. Lek awake njajal iki kian. Kentong aku ndi? Nek bos e. Ayo. Sing nggo kowe iya, aku numpak kene. Ayo Ren. Ya wis Mbah ya. Aja lali. Sama jiko dhewe. Tapi tenan lho nyiliki ajine 1 juta lho ya. Wis to, Mbah. Tenan kok lek ndak percaya jajal teko Bardolo. Kowe kok gorono lah, mesti dikek dhuwit sampean. Langsung diwehi. Langsung tunai. Suwun ya, Mbah ya. Sik to, kancane rompak lho. Penting bose sing ngatasi. Wis ya, Mbah. Sik ta. Iki sing angka ndi terus sing huruf kok ndek enek kok ngene iki malah piye enek gambar ndas. Tenan apa ora to nyil ki. Tapi yo ora apa-apa lho lek iki pancen iki engko ajine iki terus 1 juta. Pokoke lek ora ning bank mung Bardolo sing penak mung Bardolo tapi sesuk alah tak mulih dhisik. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم
Ki mungkin kalau jam loro toh. Ki berdolo ki lho kok iso turu lho. Ber. Jam loro ki lho pisan. Ber. Tangi ya toh. Wis jam loro ki lho, Ber. Isa keturunan nang kene aku. Bisa turu nek kene ki engko nek yo cempluk lesu piye lho, Bar. Ki yo cempluk lek lesu piye wis ngono kae lho. Nek nesu iki barang genah. Apa awakmu tak masakne sahur nek kene yo? Iya, kok malah cilaka. Jebule kadung masalah dipangan no nesune mah kliwat to. Kita mulai hari rek no. Lha kok awakmu mulai terus diseneni yo cempluk piye? Aku tak melu lho. Engko nak bab itu kali cempluk terus kene kali aku iku. Yo ora lho, ya aku yo mesakne awakmu lek dinesoni dhewe. Baru bertraweh ada iso keturunan aku. Ayo tak, anu yo, melu aku. Iso melo. Bene, aku awakmu diseneni dhewe. Terus betis meni wong loro ngono. Iya no. Tapi janji loh, ngelak barang apa betul kali cempluk aja nukari aku. Iya janji. Tenan ya. Iya sembarang. Ayo Rekno, lek gelem dimasakne sahur nek kene lek sira mau balik. Balik ayo. Ayo Jo. Main cempluk lek ora. Lah malah turun neh. Ber, ndang to. Bisa ngomong aku. Yo wis turun nek kene aku tani yo cempluk. Jane piye lho sampean ki? Lha ora ndang-ndang kok tulung. Ber. Ndang. Aku ki awet awan kuwesel lho lagi ku mulai. Ngerti lek ngono tak masakne sahur nek kene ora usah balik. Ojo engko cempluk malah Lah iya ayo lek semu balik aku melu. Poso mbok ngaji-ngaji kok piye. Lah aku wis ngaji awakmu kuwi lho sing ora ngaji turu wae. Lah nggih. Iya sembarang. Masa ngaji sampean. Beta kamu turu seruang-seruang krungu ngaji mung tak kira lek ngipi itu Yo ngipi kuwi lho, enak. Oh enak. Baik sampean dong mungkin ngaji. Iya. Tenan. Ayo. Tenan sampean ngaji. Iya sembarang. Ayo. Stop. Ya, pintunya tonyil. Wah, engko lek kemplotek ngene iki dak nek dirungokne blas bol. Pokoke banter. Sing duwe omah kok mesti tangi ngono. Karone lek rondo ora kemplotek terus piye awake? Mosok meneng ae. Maksude ki irama lho. Wah, gak ngene lho, Ren. Enggak salah ae. Mau rukun kabeh yo. Dhewe. Apa ya iso aku lek nuthuk dhewe sampeyan mbane iki. Lah panggah mok seneni ae. Iya. Jen wong lek jatahe bodho ndak seni yo ngene. Nggih kae lho saloke wis tangi bodho darus kae lho. Yo selawan kok. Selawano sing apik yo dites pisan. Jajarin. Gedean iki. Ndak bener nah. Wah, ndak kena dirungokne to iki malah ora tangi malah lek turu nggeser. Hop, Piye lho nyil?
irama sing tik tok tik tur. Oh, lek nang ki tektor. Iya sing tik tok tik tur ku lho. Oh, iya lek nang miring Lah bagiane. bagianku nanti. Wis ding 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 dang ding ding dang ku lho Ren. Yo, Ren, Bareng kabel tektor kuwi. Iya. Oh, iya. Oke. Yo awet. Yo. Tektok tektor Ding, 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 ding. tektor tektok tektor. Apa ya? Piye to nyedane lho? Ya piyane ndak gawe cocot ngono kuwi lho. Lah terus piye Kleru, neh? Gawe Ngono mang nyil. Ding ding deng. Tektok Ding ding tektor deng. tektok. wes engko lek gawe cangkem. Kon wong ndak krungu lho, kurang banter lho. Lah terus piye sing bener? Sing bener ki yo dituthuk iki kentongane njopo lek ora kok tuthuk. Yo lek nu dituthuk. Tuthuk. Suwi-suwi ngene iki aku pelatih stres. Jane kon piye neh to nyel panggah kler wis bener-bener tiktok tik dung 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 ya bel ya. Lah iya. Ngene lho Kleru maksude, wae. tak dudoi. Sing gawe irama sing penak. Beh, lek ngene terus aku iso setruk ngene iki, Bol. Piye saiki romone piye njejal? Lek iso stroke rak ya apik to diombe kan enak ngono lho. Kayak setruk ki sing ngene. Ngono lho. Kan ya apik to lek duwe kanca stroke kaya kowe kuwi. Nek iki pajangan. Heeh, ku lek awan ditokne, ku lek sore dintas ngono lho. Masamu memean apa piye ditokne dintas. Kan yo ora Lah lek apa-apa. udan piye, Bul? Lek udan. Toknya ae bintang bongko. Piye iki sing Yo, bener? yo, piye? Jajal ditren. Bang. Sing penak lho, Ren. Cuman Piye to iki piye sendo apa ora? Ki engko selaadan. Awal-awalane sing ngawali aku. Oh. Terus kabul, terus awakmu ngono lho. yo. Nah. Ya. Ya lek ngene to, nyamplung. Kundul patul tul. Piye ngene? Kepelengan. Nyugi apa? Nyobi pacul. Patul ndasmu. Dan sendiri. Kok malah omong-omongan ora nyanyi. Lah kene lho Ren sing ngejak Gitu, omongan. Bul. Lah nyanyine apa? Lagume lho Ren sing penak. Oke. Yo. Ayo. Urip ning alam donya kabeh wis mati mati ra tulis sapa yen wayahe ra bisa diganti para basa bisa. Ki wis yahene lho pandaru mulih lho. Sampai muni rondo kan. Ndak wis kebatut to. Aku ki lho sewengi ding sampai tak rewangi ndak turu mergo ngenteni lem mulih. Bedat yo bedat ngono kae umume menungso to. Telepon ki yo ora diangkat nyatu. Ndaktif. Ini lho gambarno ngene kok kon sabar. Ora mungkin sabar. Ngono lek sabar ora yo jembar wong aku ora kuat kok. Wong ora kuat ki piye lho? Iki lek randang mulih, lek ra diatasi, disusul panggan. Ngomong motor kok mlaku ya. Kesuwen mlaku ae. Sahur.
cah kene cerdas kabeh yo. Kene wong seni kok ya, Ron. Kamu iki yo kok runtang-runtung loro sahur-sahur. Kowe kat mamburi kae Pak lo. Jelek ngene kan beres. Suwun lho Pak ya. Cair Wil. Wah, mangan. Yo wong ki cair yo cair. Bul iki ndak kleru le ngete Pak Lo to, Dur. Ora lho nyerek kleru lho. Padha lho Padha nyerek ya. nule padha. Mak angkane gedhe tak mung kelimot iki kudu Nah, aku siji. sitok. Ah, Walah. wis ki disae. Ngono to, Bul, wis alhamdulillah. Saiki duduk enak to tak enggak? Eneng. Mo iso sampean kok. Pinter. Loh. Gak makin meneng. Adik ngerem le. Penyanyi iki lho. Yo golek pahala to, yo rondo. Pahala karo yo. Arep bojone golek pahala. Yo. Kita coba kuwi sebentar wae dhewe. Kesempitan dalam kesempatan. Apa? Kesempatan dalam kesempitan. Iya, Pak. Stop meneh. Sok nah. Wis ora sentot lah berdol tak tok ae lho. Yo, Sapa badar sih? nyanyi ya. Nyanyi yo lho, Bar. Sida apa ora sida tutupe lho. Dal dhewe Iki ae. wong golek ngamal lho anggenmu. Delok duite. Nyapo kadung dilebokne ya Bul ya. Ngono berarti ndak ikhlas deh. Kene loro yo ra njaluk mung loro lung dhewe kan sawer ya. Tarik deh. Ayo lho. Salatullah. Salamullah. Ayo lho. Padha sedulur kakung putih anom lan tuwa. Ayo padha sahur sesuk wayahe poso. Sampai nyanyi to, Bu. So nyanyi Motor nek motor. Nek motor. Iso. Bakul letek paling. Jan wayahe sahur kok, Bul. Ya kuwi awakmu iso lho, Bar. Ya karo awakmu lho, Bu. Iya. Ayo lo. Enek bakul letek. Udu. Monggo. Sahur, Pak. golek sahur ya paling. Budel. Berarti arep sahur deh. Tawasalna bismillah bil hadi rasulillah kulli mujahidin lillah bi ahlil badr ya Allah. Muga-muga awake esuk wayah ngene wayah poso sing besok nemu ngene neh ngono lho. Mangga lho Pak Lewi kudu lho. Heeh. Karek wicik berapa? Aimu nae. Lah kakean ya Bul ya. Lho iya ku. Eh, Di sini kentekan. ora isih nyanti lho, Ren. Lah di sini kentekan wong panggah tronyong. Tenan ye. Nanjen. Kuwi neh. Ora iki sampean ki arep melu rondo apa? Rondo. Rondo. Melu. Lek Ayo. melu ayo. Bu. Salat yo yo. Ngono ye. Iki nek iki. Tak ayo. Tok. Bu, beh. Wis melu lho, Bar. Salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala habibillah. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu ingkang Ya, badhe jalan nglampahi sahur. siam Ramadan kula aturi enggal-enggal sahur. Bode, jangan diinget Bode, waya sahur. Mak Dik, ndang ti kopyo. Kulupane. Lupane lho. Yo gak atus keramas yo. Lho, satu krama nyapa? Mambengi nyipi. Jawa to ini lagune? Jawa to. Oh, Jawa. Heeh. Jawa, Ren. Yo. Deno kandolane ati kanyulane ati. Nyapa tuh Pak? Ayo dilanjut. Ayo dilanjut melu rondo. Kowe mulih apa ora? Rondo yu. Apa rondo? Iki ndak tak cepot lho lek kowe ora mlayu mulih.
Ndek dhuwitku. Ngapa? Yo ora iso lho. rondo lho. Bene, masalah duit ku udu urusanku. Lah, Lah, Kowe nyapa wedok dhewe ra isin to? Keliling karo wong lanang